Tapi kowe ora usah menvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau Anda begitu saake anak iso wae sok ben anak saleh. Nggih putune saleh. Kaya ngendikane Nabi, iso wae bapake kafir, anak turune mboten napa kafir. Wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki iku sebagian turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semulane sing biasa mawon. Anggap ae ana wong kafir ku tantangan nggo dakwah. Wis ngono ae. Nek mereka harbi ya kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa dakwah. Nah kalau nanti tanggleti tentara sing tugas teng Papua. Ya piyambake termasuk muhibbin, seneng sekali sama saya, sowan saya. Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa ndak? Sing takok tentara aktif. Kulon kiai takok ngono ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Ya beda ngaku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya dengan NKRI ya maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya begitu. Jadi ini wah cocok siap masih siap ngamankan NKRI lu. Ora kok tak terangno. Pikirane kiai wis ngono kok malah muni siap. Apa hubungane menurut kok sroku ngene iku. Nah sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fase itu ya mau pikirane nggo lahan napa dakwah. Wis ngono tok. Saya mulane kula niru barokah Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terus do Islam. Ya sami mulane kula suwun sampeyan ana tangga terkenal fasik mati nek gak ono uzur ya teko. Barokah sampeyan teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Soal dekne fase kok tak salat iki urusane mbek pangeran. Lha apa pangeran mbok warai? Apa mbok demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Wah, mosok pangeran wis roh carane. Kok malah mbok warai. Ya bener ahli sunnah nek nazuman wa mayamut wa lam yatub min dzambihi ya fa amruhu mufawadun li rabbi. Ana wong mati kok orang tobat, ya urusane pangeran. Sing aran kok sapa iku ora ros wae ngomong ngono ae terus pokoke wa mayamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Tapi ana wong mati kok orang tobat, ya empo urusane pangeran. Apa meneh donga ning mayit itu kan donga enak tuh. Gusti nek apik ya tambahi nek elek sepuro terus wae niki pun urusane jenengan pun. Nah Imam Syafi'i wae elek meneh nak donga. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara donga entekno mayit misale ruhin mati ya. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayite ruhin mung ngene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa mbarno ora ampun. Mulai Imam Syafi'i. Jadi pokoke jenengan niku ora ndek kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan nyebarno mawon rasa napa disiksa terus mulai. Mulai keluargane mangkel. Tintani tenan-tenan muni ngono tok. Lah niku keluargane ngipi ketemu mayite niku ketemu ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saat terbebas dari azab. Jadi kena tiru apa nak main dipisoi wong. Tapi kula wani, kula bolak-balik meraktek konten wani. Kula wani. Wae nek rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh iku rada toleransi. Ora wis lara. Kula sering. Pemene nak mayite wis wopoh banget ten cek wani guyon kula mbek anak putune. Pemene krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat ten semalah wani kula. Gus dongani, ya, tapi aku ora tenanan, nak tenanan dong aku malah ra mandi. Lha piye kok wis tangandane. Aku nak tenanan malah ra mandi. Lha piye nak dong aku tenanan berarti nganggep apa koyo polisi, nak gak prosedur gak ditampa. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditampa wae. Ya Gus ra tenanan lah sementing donga. Donga.
Dengan aku kok Imam Syafi'i, ya Allah, nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran tamu nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lah iku terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an adzabi. Setiap dengar ana tambahe wa anta ghaniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Hanya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah meneh, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurune Mbah Hasyim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil apa? Bangkalan, Syekhona Khalil. Bareng toko dinteni wong akeh kon nalkin mayat mung ngene tok. Ya Ci yo, aku sibuk ape mulang. Pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya murah. Ya pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah wis. Wis ngono tok. Ora ono wani loro yo terus wong alim. Piye maksude? Sing tukang niru niku Mbah Bisri abae Mbah Mus. Angger pidato teng ndi ya. Ya pokoke angger takoki malaikat muni rombongane Bisri. Engko ben ngenteni aku malaikate. Jenenge takok ketua rombongan lha apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil akhirnya jawab ketika ditanya para kiai. Lah nek jenengan takoki aku yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad. Malaikat mungkar nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level mosok. Kanjeng Nabi kekasih pangeran sok ape takoki. Ya repot ngoten niku wis. Wong jadab-jadab wis repot wis. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya. Wa eling-eling ayat kadzalika kuntum min qablu. Dadi wong kudu eling asal usule dhisik-dhisike. Ana wong ndak fanatik nasab. Monggo paling nasab kiai teng Jawa paling banter nasab mok 3-4. Bariku ya mbahe awam meneh. Sing mboten Habib lho, sing Habib karuan Rasulullah sing mboten Habib ayo. Hitung ayo, misale sing Bangka Wali Songo tok Kalijogo bariku ayo sapa? Bol sapa Bandar sapa bar Kalijogo sapa bapak ayo? Adipati sinten? Wilotek tok nggih. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa? Mbahku iki kiai, bapakku kiai, engko mbahe buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum mingkop. Nak kiai liyane malah nak teng daerah Pantura aja mendingan. Nah, kata sing pun 7 turunan, 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Bona, saya eling-eling ya. Pokoknya wau sindiran kadzalika kuntum mingkop. Itu yang Nabi Muhammad boten segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anitabi millata Ibrahim napa Hanifah. Kon anut napa tradisine utawi milai Nabi Ibrahim. Lah milai Nabi Ibrahim niku faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Jadi kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kowe ra usah menvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau Anda begitu saake anak iso wae sok ben anak saleh. Nggih putune saleh. Kaya ngendikane Nabi, iso wae bapake kafir, anak turune mboten napa kafir. Saniki mau jelas terbukti nih. Enggak sampean saiki terbukti nomale sampean ndelok teng Rusia, teng Amerika, mualaf, kathah sekali itu. Sing bapak-bapake kafir terus. Lah sing anak-anake pendeta sing sakniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget sing bapake pendeta, anake pun dadi pemikir Islam besar. Pun anak putune pun akhirnya dadi bangga. Dadi kebanggaan wong Islam mantan pendeta, sampai kiai-kiai do iri. Ini mulai cilik Islam ra kon pidato, kono Islam lagi 2 minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nek teng mriki jek laris, teng mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik ra kon pidato, kono Islam lagi anyaran kon apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula wae repot. Dieling-eling nggih, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut apa? Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin apa? Dayara.
Terus wonten syariat ketiga. Ini syariatnya Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah mahdo. Ubudiyah mahdo belas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim sih ana intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat dia jinan sepurane sing gede. Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya, itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik, tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikannya Nabi Muhammad, fa'aqulu kama qalal abdus sholeh. Ngeling-eling. Fa'aqulu kama qalal abdus sholeh. Maksudnya abdus sholeh niku Nabi Isa. Gini ku Nabi Isa akhirnya ngendikan in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dadi nek ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nek jenengan siksa in tu'adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Itu hak jenengan wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampuni. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbila tadhar alal ardi minal kafirin apa? Dayaro. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini ku ngendikan apa? In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Anak kula anggere bingung ya anut Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Ini biasa mawon. Diundang ngoplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ya ana sing cangkem elek komentari kula. Gus, lah nek kabeh teko bedane apa wong saleh mbek wong dolim? Lah kok wis ra bedane. Nggih pun Gus ya wis kowe sing bedakno ya mrene ngono. Perkara nek mangkel kabeh kok ditekani aku ya masuk akal ora protes. Gus, lah kabeh kok tekani Gus. Lah terbedane wong saleh mbek wong dolim piye? Ya ora masuk akal pertanyaane. Tak takon. Lah kowe wis ra bedane. Mpun Gus ya wis kowe wae sing bedakno. Gus. Wis takok. Jawab sing tenanan mono Gus. Lah nek kowe wis ra bedane dolim mbek saleh meneh Allah ora usah mbok warai ya muni ngono. Ngaku iku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake. Samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Saleh. Semulane kula suwun nek sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiyang niku wis naudzubillah nggih muga-muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiyangnya nyuwun sewu cara lahir nggih ustaz guru. Entah karena kasus apa ndak tahu. Niku hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu enggak boleh disolat, itu enggak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sing teko wong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Dadi malah keren akhirnya terus kok kiai-kiai kono ora ono sing wani napa nyolati. Yo repot. Mergo mazhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namung separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari nggih namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau critani nggih. Nabi ku nek ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku ya pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu padha mek wong saleh, padha-padha diperlakukan sama. Tapi nek wong fasik ora mbok solati karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematika ngene tak rungokno, so angel temen nerangno sampean Mas. Cor. Kowe sekali-kali seneng to mbek syariat Islam, senenge kados kula. Misale Zaid mati gini, fasik, matine nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya ndak nyolati. Jadi sing ora nyolati tak anggap wong sing GR tokoh. Memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu ndak nyolati, tokoh sentral ndak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Guiling-gilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Piawai nyolati mayit muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik.
Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik. Masnya mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok di engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Aku apa to oplosan kan? Ora roh dene wong saleh. Dene mau jawab, mun ajab darani iso dene. Dadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak macam niki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serana kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, ambek whisky larang ra kuat ya ngombe whisky ra kuat kok. Bertus ya. Ya harus ngeroti bareng gitu. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kula nate digugat niku kula niku tangga desa kula niku kawin, akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan wis ngoten niku lah serono. Jam 7 niku kula ditimbali, Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mengke jam 2 ge ana dangdutan. Lah kok wani kandha aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya tapi aku ora delok mung tok wae mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiye sing teko sapa niki kandhani kon teko aku sing ngundang. Teko kafe ta aku sing ngundang. Teko. Ya teko. Gus nak nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo kok ana apa? Dangdutan. Kiai diundang ana acara dangdutan teko. Ya kula alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan syahid, saksi yang salah, dengan cara yang salah. Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Sehingga anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka, kiai ra gelem nganggo caraku dhewe. Akhirnya taslim, oh ya Gus bagus sih gak apa-apa. Iki pikirane kiai, lha iku hebate Rasulullah. Tapi aja kabeh, lagi-lagi sebaiknya aja kabeh. Nak kabeh kok ana wong takok bedane wong fasik wong dolim piye nak mati kok padha-padha rame. Ayo kan repot.